Lurus, maju lurus. Eh, gedut gue. Ayo. Kau dengar le? Terus, terus, terus. Boleh pindah, hop, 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 boleh pindah. Boleh tidak mau? Boleh tidak mau? Siapa? Bino, Bino. Engkol arepe nabrak mau ngono ya. Sampe iki jilat telu. Lah ngarep terus terus terus. Iki utam. Terus jangan sese. Ya apa nete-nete rono. Iki iki bayangin opo. Bayange sapa? Oh, wah kok cici wae kok. Bayange mbah. Terus. Terus. Eh, ora ana pindah mah aku wilet mah dene nek ora ana pindah. Ai sapa to anu sapa iki? Ati nih. Hop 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 ceblok hop hop aku pijam mah. Adel terus. Deng terus mah. Kita sopo